ketiga Lestari Krido Budaya Bapak Putri. Ya.
ana wani miwah panggawe Allah Temahan tirta maling ado tan wani praing mami ayo kuno duduk padha anglir waake oe rono rene ngemban jauhe lurae yo yo yo
Carane beda ya? Beda. Heeh. Bojone udu. Ijolan, ijolan. Ya, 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 ya. Ijolan, ijolan. Moh, moh. Ya. Wes. Ayo, yo, yo. Numpak sing banter yo. Halo, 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 halo. He, ah. He, ah. Sae. He, ah. He, ah. He, ah. Ya. Katon lamehane larak kasih peng laledan kledang kledang lerah ngadang nyangking parang asa sendir sinde angore rek mapinaca jamang kalatuk lilis hoi yuk ya monggo udah apa yuk oh ah oh ah oh ah oh ah oh ah oh ah ya oh ah ya lo ya yuk ya he ya
yo, hei. Kaendahan panggonan lairku iki desa kang kecipta makmur lan tentreming ati blangkon sawah ijo pasu kataan ae ya sabarane srengenge wayu ejeng kami tambah edan pandelenging mripat iki alah-alah jan elang ayo sapa ayo ya cantik to aku he ya o a ya sa a lo ya yo ayo ya hei aja sira niru tindak becik senadyan wong liya lamun pamuruke becik mewah ing tindak prayogi yo yo ya ayo ya yo mimik sik mimik
Aku isi. Hoi. Halo. Ya, yuk, yuk. Yo, sini nih, burine yo. Ayo, ayo, ayo. Maju, maju, yo. Cituk. Ayo, ayo, maju meneh yo. Ya, yo. Yuk. Maju, maju. Ayo. Ya. Maju pora. Maju pora, maju pora. Yuk. Iya. Ayo. Ya. Ayo sing siji kok ora melu ngambruk kepiye kuwi? Melu ngambruk. Lah, lo. Halo, ayo. Sing takon ngambrukke sing numpak jaran kae kok malah sing namburi ngambruk kabeh kepiye iki? Alon-alon, Dik, alon-alon. Alon-alon, Dik, alon-alon. Ya ditata se alon-alon. Kuwi sing ngambruk nang mburi pira Mas Haris? Pira kuwi sing nang mburi, pira kuwi sing ngambruk kuwi? 4, 5. Ya, wong sing takon ngambrukke sing nang ngarep kae, wong penarine Putri ngambruk ora melu ngambruk malah sing ngambruk sing nang mburi. Iyalah. Ikut berpartisipasi, ya. Alon-alon. Boleh. Sing penting kole kondur ya. Kena ditata. Ya. Ayo siyo diunek kene. Ki muga-muga sing Putri engko nek ditarik ora aleman, engko dak nganti maghrib ra ilok. Ya.
semikira kaliya asaling reki aja gedang lan kencana apaning son ya son jatining urip temati kesakan nang hananging cipta sing ngangsana ing tawang-tawang prajaku sinebut pura kencana kepeteng ing rajeng lesi la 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 ayo ayo ni meneh yo ya oh yo maju nak yo kondur yuk ya yo maju meneh maju yo yo lo
Mas wis sore yo. Kancane wis kundur kabeh yo. Ae, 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 ae. Hoi ya. Se, se, se. Ah. Nyuwun pamit sedulurku kabeh. Muga
paripurna giaran lestari kita budaya. Kepanggih malih wonten ing giaran mangkih dalu sareng Eka Karti Budaya nderekaken sugeng kundur mugi rahayu ingkang pinanggih nuwun nuwun matur nuwun.